aku tak golek ingkang momong marang aku ingkang bisa ngrangkani aku njaluk pamit neraka suku. Bapakku banget keris-iso neng awang-awang kaya ngono. Terus songo domo bali kekancing Senopati. Kowe kudu dadi pusakane Prabu Setija kanggo kembali di masa Kotoro. Lah kok ngawang-awang kaya ngono tak saka pangaruhe domo bali mandeg. Iso tonton jalan opo abangku. Kowe dadi kekancing Senopati ayo dadi pusakaku kanggo kembali Dimas Gatotkaca ora subi ayo. Kowe tumindak dur angkara mongko budimu Candolo. Kowe nalendra kang sesonaran nalendra ingkang ngepak marang sepadha padane urip. Oh, neraka Sura senajan kowe kudu ngaji Pantasena bumi sedina mati kaping 1000 ora bakal mati saka bumi nanging aku aja ipat-ipat karo kowe neraka Sura wektu kang prayoga dina kang utama bisa mateni Prabu Setija wah kowe alus kowe bakal rodo karo musuh kowe manjing watu-watune tak pecah manjing kayu-kayu tak tegol manjing jalmu manungsa dadi pusakane bakal senani kok saya benar rumusmu bujuken aku Setija. Gatotkaca Bikara swara ora wujude swara apa. Aku Dama Dami Dina sing dhuwur. Lah iki nek karepmu iki lho.